Mobil bergol ngendang. Sesuai konteks lho. Oh, sidang sambo kurang wis gane yo rodok jero-jero barang. Napa ne sing jero? Wong isi. Heeh, ya. Ya, lanjut. Silakan duduk. Oh,
Mbak Neni. Mbak E terakhir terjai pokoknya di Keplak. Neng sing nyanyi niki yang pun jenengnya. Neng jenengan terus ya biasa. Mbak E terakhir. Syukur bisa.